Kalau gitu kamu tidak wedi, kamu harus perang denganku. Eh, lah,
Emangnya kamu tega denganku? Ngene iki lho, aku nak wis tekan ngene iki ra kuat aku. Ya ki jane ki aku ra tega. Tenan. Ning kon nak ra perang ora sida ampok kan? Ya gelem ra gelem perang ngono ya. Ora mati kok, ora mati. Tenan wis kok man. Pokok manuto karo aku ngono ya. Penak-penak. Gak aku mbok aku pusing kok. Ora-ora, ho-ho tenang. Ayo. Bener ya? Iya, heeh. Iya. Jangan sakitin aku banget. Ora-ora, aku gak pernah menyakiti kamu. Ya udah. Ya, wes mikir disalahke nak perang. Udah nih. Udah, iya udah. Kalau gitu kamu oke. Malah bahasa Indonesia cakelok bahasa Indonesia. Alah talah ngatu kok sing cecep wae tak cecueng pantamu. Tak sapetke anu kemudo merangsang ya, Mas. Merangsang. Eh, apa? Merangsang. Lah aku muni orang go merangsang. Tak no neng, neng. Kaya sing latihan makaya iki. Tatape merangsang sumyor pantamu, Gus. Tang. Iki apik campur sari ngendi ta iki? Wis sesuk ora sanggo gamelane, Mas, nggo cangkem kabeh, Mas. Anu, ditutuk gamelane ditutuk. Sapetke kok motor rangsang gamelane ditutuk sumyur wantamu, Gus. Sewu ngangge notasi ngangge irama. Jadi tak enong tak mo jimo mbah jimo. Ngaten ya? Anu sing ngeti irama. Atalang atawa sing cecet sapetke kemudo rangsang sing ngenuti irama sumyur watamu, Gus. Joget podo kaset ngono iramane iya nek ku njaluk mau karo wis ngono sak karemu borong buri penting podo kaset ngono pon ngeten masalah ubur sampe mengke kula transfer siji-siji kaya sok dadi wong bakoh la wong mendringmu kliwonan wis telat ping 3 arep transfer kanca-kanca mong buta iki ra nduwe ATM ya ora nduwe ben rada cepet ben rada gumyak nggih sing gumyak ya nggih banter iki caki lewes emosi ayo perang sapetke kudu terang-terang sumyur antawu Gus. Jebul matine mayar. Lek, sing mateni cakel ben janakane wae. Aja campur sarine. Wis anu ngeten wis nek ra disarati angel iki. Won, ngeten, sowan kula niki sepindah silaturahmi. Ngoten. Kok ditang to aja dadak nganggo disembah nggih. Sowan kula sepindah kula silaturahmi ingkang kaping kalih kula nyuwun iringan borong. Borong jenengan. Penting kula joget. Pun gundul-gundul pacul kula tetep perang. Cubak-cubak suwung kula tetep perang. Kijing miring tetep joget. Ya. Pun sak sekecane mawon. Sing ngomong aku yo. Sampate kemudo.
ngegap sampai ke anda tertangsa. Nyegat-nyegat sampai anda tertangsa mulat tergocewat sangro mangsa mangsa nepak pasulaya. Wah pak ya, wah batan samula lergo cewat sasa romansa mangsa neba pasulaya. Senso, ya.
Gurwe dang putih ora pliket iki wae dang legi lak aku bari